guru kok jadi mepet-mepet mbok menawa kesupen jadwal. Laras prayogi menawi panjenengan boten ngendika kados mekaten kita badhe ngajeni daleme guru. Laras guru kita menawa siswa punika ngajeni boten guru senajan panjenengan dereng tahu. Sugeng enjang para siswa. Sugeng enjang guru. Sugeng enjing guru. Laras menawi tata krama ing ngarepe guru ta. Bu, Laras monggo panjenengan mangsulana pitakonan punika. Gampang Bu, jawaban iku ini tok kok aku wis ngerti. Laras prayogi menawi panjenengan ngendika nganggo basa kawan dhateng Bu Guru. Kowe kok sok pinter aku, ora usah ngajari aku. Laras saged kula aturi basa Kendhap. Basa punika nggambarake pribadine manungsa. Menawi panjenengan ngendika kasar, tiyang sanes saged ngrasa mboten dengan patematan. Punapa panjenengan dipun paringi ukara Dan Bu Guru, inggih sami kemawon. Tau boten dah rumati langkung-langkung dhateng guru meskipun longgong. Laras kita sami sinau boten namung angsal ukara, nanging ugi tata krama kesan. kula nyuwun pangapunten kula sampurna lan boten ngajeni wiwit sapunika kula badhe sinau ngagem basa krama lan ngajeni kanca-kanca uga guru. Inggih Laras, punika sampun dados pelajaran wigati. Mau ganggu punika dasar gesang budaya. Alhamdulillah kanca kula sampun saged mangertos. Muga kita sami jaga tata krama awet pepagen